Astagfirullahaladzim, ya Allah. Yang ini iki detik-detik pas Wahyu Setiawan, arek nom teko dalan Meduro Krajan Barat, Kecamatan Sumbersari Jember, pas diamano marek pirang-pirang warga Karang Meluwo, Kecamatan Kaliwates Jember, bengi-wingi. Pelaku nggawa mlayu Bronvite bakul jagung sing diparkir nang ngarepe kampus UIN khas Jember. Wong sing duwe Bronvite Slamet Riyadi wektu iku lungo jejer bojone marek ngenteni wong tuku. Tapi ujug-ujug Bronvite sing diparkir digawa arek enom gak kenal. Dadine korban langsung nguber arek enom iku mbarek nakoki ape digawa nang endi Bronvite. Kalet suwe mare ngono pirang-pirang warga krungu korban jauh tolong, dadine warga langsung nyekel pelaku terus ngibengi pelaku rame. Rame. Untungnya polisi langsung teko nang pangon ketatean, barek ngamano pelaku sak Bronvite bebek korban. Kapolsek Kaliwates Kompol M. Zainuri ngomong, sauntara iku pelaku sik nang proses ngembangno perkara iki. Iku polae pirang-pirang minggu keri-keri iki, ake maling Bronvite nang pirang-pirang titik perkotaan Jember. Teko kelakuan iku, pelaku dijirat pasal 362 KUHP, perkara nyolong, sing inciman hukumane 5 tahun dibui. Syam Ahmad, CTV.